Karena diganggu megar gulune dhewe. Heeh. Nang Sumatera koyo ngono mbah, kabeh nang amben sawit-sawite. Gulune koyo kuwi kabeh. Edan king semua. Tak gawekmu. Hah? Tak gawekmu. Ayo, no. Pedhuwak kuwi aku sing nengkelku. Kono. King kobra iki kampret. Eh, gulune arep megar ngono, arep megar lanange wis ireng. Eh, rene yo. Eh. Tak sudah semangat. Nah, satu ini, satu ini. So. Mau nak ni kita jelas banget. Aku dia aku. Ini kok lupa apa siapa? Sang peso, kena banyu kok ngos buat ini. Ayo, putih ni ya. Kawin ni ya? Kawin. Kawin gak ya? Enggak pegang. Iya, harus megar wae gulune ya. Harus megar wae siji kuwi. Nek diganggu megar. Ngamuk jelas. Ngamuk jare. Lagi kawin ngene. Ya wis lepas. Ora megal pas koyo ngene terus. Kan mau. Cuy. Sana sejam aku nonton TV iki. Aku umroh. Kena kepedet, loro pedet pisan gegrek no mati. Cok kuleo. Wis pisan tapi diel. Sekali enggak malah bahaya. Nek ya sekali mati malah. Lah kira tenek menuru. Lah yo ngene. Dia kok iya. Den. Putune ora ndelok fenomena apik. Den. Tangane Den. Ana ire. Karo Nuri kok rene. Iki sing lanang sing ndi ya? Lanang sing ireng, sing lanang ireng. Wes ora ireng ya, sung-sung ireng. Iya. Hei. Masya Allah. Aku nunggu tan kono ya weruh. Endi? Gedene semene ya terus semene gedene ya. Nah, 6 iku kan ana sik iki. Iya, 6 7 kuwi. Dicari. Jare lihin ana sing lebih gedene. Hah? Ana sing. Ana iki. Koyo bener. Sakene aku weruh. Kan pindho, aku karo bojone terus. Nah, iku berarti datuke. Den. Kadani. Nah, yo cepat. Sekarang ini, ini kayak jelas ini. Iya gini, kaki aku buat juga. Berarti bisa langsung jaman nih? Lah lah, aku kan mau. Suwi ya? Aku tolong-tolong merono ke nyeluk nasi Deo. Para kerungu pengen delok mana mas Bete. Pas Deo balik mangan mal? Iya kaya, merono para kasih Bali tak celuk nemenah para kerungu. Aku maring dalan orang bayi. Tak diawi-awi. Kok gak udi ya? Eh? Kok gak udir apa? Mungkin kawin kok. Kedelok rawa orang dajar ngamuk wih. Mungkin kayak ini jelas buang.